Halo, guys, aku nganu neng tempat biasa. Arep rene. Yo, cepet. Yo, yo. Oke. Oh, oh. Oh, oh. Yo, cepet. Gila ini nganternya murah. Apa gila ya sepirang jam li. Semi pada gini rang ngantuk, rarti wong ngantuk, tinggal terus sisan ini nopo. Gajiku kali ini bocah emak mijak. Dul, tangi dul. Hei. Dul. Hei. Tangi dul. Ngopo bocah iki men arep dilehke iki. Jangkrik.
Dino Minggu jam 12 awan aku gak tangi turu. Padahal kuwi tekno ditangeke motorku ku digebur banyu langsung dikon metu saka kamarku sing pendak dino tak go turu. Padahal aku jam pengen melanjutkan mimpiku yang indah sekali sampai membuat lupa diri. Iki mesti tekno gara-gara mau bengi. Aku delok bal-balan sampai jam 5 pagi. Delok bal-balan Barcelona versus Lyon. Weh kuwi lebare TV-ne ra tak pateni. Weh aku jet kelingan ku ono janjian karo kancaku nang perentalan PS-an. Aku langsung mlayu. Ro kesusu saking kesusune iki nganti selain sandalku. Kesel ya.